Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahul qawli amma ba'd. Nuwun kawula nuwun dumateng para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun dungkap yuswa prana ing pamawas mewah lebda ing pitutur ingkang sanget kawula bekteni dumateng Bapak Haji Rama Yai dalah para santri ingkang rinten kelawan daru tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang sanget kawula ajeng-ajeng fatwa-fatwanipun dumateng para pangemban pangembaning praja satriyaning negari wonten ing dusun Panjang Desa Getas Anyar ingkang minangka dados pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes sinudar sono ing budi mboten kata lumpen dumateng ingkang ampun gati Bapak Suparlan sekalian ibu lan ugi para undangan kakung miwah putri ingkang satuhu bagya mulya. Saderengipun kawula ngaturaken menapa ingkang dados wasing gati Bapak Sumarno sekalian Ibu Ngatini, monggo ing mriki kawula dherekaken ngathah-athahaken raos puja puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karanten kanthi nikmat taufik hidayahipun sahingga wonten ing rikalenggahan raina menika kita saged manunggal nyawiji nuhoni menapa ingkang dados undanganipun Bapak Suparlan sekalian ibu kanthi manggih suka basuki tebih saking rubito kalis saking sedaya sampe kala. Kaping kalihipun selawat miwah salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing umatipun wiwit saking zaman jahiliyah ngantos tumunten wonten ing zaman modern ing kados dene ing rahina menika lan ugi ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit gesang wonten ing alam donya ngantos benjang wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah, wabil khusus Bapak Suparlan sekalian ibu. Sadaringipun ing mriki kawula minangkani pamundutan saking kadang kawula sepah inggih menika Bapak Sumarno sekalian ibu Ngatini kinen masrahaken anak kawula pun Wahyu Lestari Agustin ingkang sampun dinatukrami kalian nak Mas Rizki putra saking Bapak Suparlan. Sadaringipun ing mriki kawula sak keluarga lan ugi sedaya pangombyong ngaturaken salam taklim kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan katentreman kebagas warasan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dam panjenengan sedaya dalahan kawula. Amin. Selajengipun ing mriki
sepindah kawula sak keluarga lan ugi sedaya pangombyong sepindah silaturahmi nuhoni menapa ingkang dados pamundhutipun Bapak Suparlan Mbok Bilih kolomben sampun paring sasmito Mbok Bilih ing dinten akad wage antawis jam songo supados temanten sekalian dipun larapaken wonten ing dusun panjang mriki ing mriki kawula sak keluarga sampun nuhoni menapa ingkang dados pamundhutipun Bapak Suparlan. Selajengipun ing mriki kawula sak keluarga nderek mangayubagya mugi-mugi anggenipun gadah hajat Bapak Suparlan sedya tansah kasembadan ingkang kasetya jumbuh ingkang ginayuh saged pinaringan lancar tebih saking sedaya rupido kalis saking sedaya sambi kolo. Amin. Allahumma amin. Lan Mbok Bilih ing mriki saking kawula sak keluarga lan ugi sedaya pangombyong anggenipun rawuh wonten ing mriki wonten kekirangan wonten kalepatan wonten suwanten utawi tindak tanduk ingkang boten meranani dumateng penggalih khususipun panjenenganipun Bapak Suparlan lumeber dumateng lingkungan mriki ing mriki kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun boten kalat kata lumpen ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Suparlan sekeluarga awit rawuh kawula sak keluarga lan ugi sak rombongan sampun dipun sambet kalian gumpuh suguh sampun dipun sumaptakaken papan palenggahan lan ugi pasegahan ingkang sekeca lan miraos. Pramila sepindah malih ing mriki kawula sak keluarga lan ugi sak rombongan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Para rawuh para lenggah wabil khusus Bapak Suparlan sekeluarga selajengipun ing mriki kawula atas nami Bapak Sumarno sekalian Ibu Ngatini masrahaken kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim kawula pasrahaken anak kawula pun Wahyu Lestari Agustin dados putra panjenengan ampun kaanggep putra mantu nanging kaanggepa putra piyambak. Lan selajengipun babakan panggula wentah sak cekapipun lan sak wetahipun kawula sembahaken dumateng panjenengan awit ing mriki anak kawula Wahyu Lestari Agustin menika ketingalipun sampun dewasa ananging menika babakan emah-emah dereng mangertos babar pindah. Pramila sepindah malih kersa anggula wentah amprih sae lan rigenipun anggenipun bebrayan inggal. Selajengipun ing mriki saking kawula sak keluarga lan rombongan badhe ngaturaken sekedhik tali asih ampun dipun tingali bobot lan isinipun ananging menika sak perlu amung kangge ngraketaken tali pasederekan antawis keluarga Bapak Sumarno sekalian Ibu kalian sederek-sederek saking geneng selagreng Sidorejo kalian Bapak Suparlan dalahan Ibu kalian sederek-sederek wonten ing dusun panjang mriki. Pramila kunjuk dumateng Bapak Suparlan sekalian Ibu kersa jengkar sawetawis sak perlu badhe nampi tali asih saking kawula lan dumateng kadang kawula ingkang hangasta tali asih kersa jumeneng sawetawis sak perlu masrahaken nggih menika wujudipun tali asih.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Tali asih sampun katampi kalian panjenenganipun Bapa Suparlan sepindah malih menika ampun ditingali bobot lan isinipun menika namung kangge tali pasederekan antawisipun keluarga saking geneng kalian keluarga wonten ing Panjang mriki. Bapak Ibu para rawuh para lenggah ingkang satuhu bagya mulya selajengipun mbok bilih mangke pahargyan sampun paripurna kawula sak keluarga lan ugi sak rombongan kepareng badhe nyuwun pamit mboten langkung nyuwun donga pangestu dumateng Sohibul Hajat Bapak Suparlan dalah para lenggah lan ugi para pinisepuh sedaya mugi-mugi lampah kawula sak keluarga lan ugi sak rombongan wonten ing margi tansah manggih suka basuki rahayu wilujeng ngantos tumunten dalem sowang-sowang. Amin. Para rawuh para lenggah ingkang satuhu kinabekten mbok bilih menika ingkang saged kawula aturaken anggen kawula minangkani pamundutan saking Bapa Sumarno sekalian Ibu mbok bilih saking kawula pribadi wonten kedaling atur kedaling basa lan wicara awit saking andaping pawiyatan kawula ing mriki kawula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Wasana billahi taufik walhidayah walidho walinayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Tatas titis wijang wijiling pangantikan solehatur keluarga saking panjenenganipun Bapak Sumarno Ibu ngatinti lumantar panjenenganipun Bapak Sawal ingkang sampun hamasraken kalenggahan menika duningi kang putra tepanten sarimbit wonten ngarsanipun ingkang hamugati pramila sawetawis keparengipun kadang-kadang nganti ruang dumas talang pati semedya ndherekaken kirampipun temanten ingkang arso santun busono kalenggahan menika Mas Diva kadang-kadang saking nyusara serampat na mas yeah. Sebisa malih pinici ing karya ngayai gati panjenenganipun kadang Dumas Pratiwo Manggolo ingkang sumedya ndherekaken kiraping temanten anggenipun arso santun busono karenggo kawistara saking kadhiyan kadya keserampat genero lumampah. Ayai gati gati nengkar yo minongko Dumas Soho Pratiwo Manggolo arso ndherekaken kirapipun temanten sarimbit tumuju wonten ing sasana panti busana panti papan busana pangagengan pagi iki amatnya mangias angkasa
apa ya ono. Saya nambahi bangun dasar ayu. Nggak biasa mau dengar saning para tamu, para pepundhen, baroyo agung, para kadang kasang ingkang sumedya. Arso nderekaken kirapipun temanten ingkang arso satun busana. Ah sepatune kaya elin mas. Rateng ing madyaning sasana. Kekaleh kondi. Ya mene iki gayenge caping gunung, Mas. Ya. Gonggo minonane ya. Monggo sinuwun, kula dherekaken sinuwun. Nulat edi endaeng budoyo engkang sampun nguncoro saindenging tanah Jawi winangka nderekaken kirapipun temanten ing ngarsa asung tulodo ing madya mangun karsa tukuri handayani minangka subra manggala pangarsaning laku kalenggat menika wonten panjenenganipun Dimastid John Dembik. Sakmur ini pun meniko wonten kenyo alit mus hangentasi karyo hanamung ora gawe sarulan kuciwo malah gawe seng seming nolo patah sak kembaran marno niro ing madya mangun karso gegandengan asto ora genggang sak rikmo Pinara sosro bebasane janji ning saiki opo lali ning gunung tak cocoki sego nggih temanten sarimbit ning mas nak mas Bagus Rizki nganti ingkang garwa kinasih ning mas Kusumaning Ayu Wahyu Lestari Agustin ingkang kakung Sumbaga Wiratama ingkang putra Ndah Sulistra ing Warni sakmurinipun wonten pangadining busana mijil saking Sambirejo wonten Erni Salon wonten Dumas Talangpati minangka puputing laku setya tundherekaken kiraping temanten ingkang santun busana saya tebih lampahira prateng wonten ing madyaning sasana panti busana panti mapan busana pangageman ugi ngaturaken kalenggat menika sekecaken nggenipun lelenggan kanthi pirunggan pertikanipun penggalih wonten sasana kang sampun kasumadyaken datan kata lumpen saking panjenenganipun Bapak Parlan sak keluarga ugi ngaturaken agunging panuwun mliginipun kunjuk dumateng para kadang werda merga ingkang sampun paring pambiyantu urih rancak ing adicara kalenggan rahina menika
bete kambo ya esinan denande neng gunung neng gunung seko tak ngale sekane jagung sus yen mendo kalau wau ingkang menika Bela, panjenengan asmanipun? Kula Elok, Bapak. Oh, tanah Bela ya pancen Elok. Oh, jadi pun gandengane. Gandengane. Oh, ya. Nggih, oh, Mbak Elok. Pripun, Pak? Elok, Bapak. Jan aku gumes kat Pak iki lho, kat Mas. Elok, mosok koyo ngene kok elek kan yo gak mungkin. Mboten elok apa melok? Elok. Lah kula napa melok jenengan mawon, mantuk. Nah, ayo. Manut. Oh iya. Mbak Elok saking pundi? Kula saking Lembean Magetan. Oh, Lembean. Nggih, nggih, nggih. Nggih, mengke Lembean kali kula nggih mboten ana apa. Dalem. Oh, sinten. Balurah iki. Tutuk no sik. Ya, dintekne. Sakare bisa. Panuwun lenggah sak utawis monggo. Sang yaning para tamu, mbok bilih kala wau wonten pamasrah, tartamtu wonten panampi. Saking panjenenganipun ingkang hamugati, Bapak Paran Ibu Darwati, kalenggahan rahina menika hanya royo minangka talangipun basa hanampi pasrahipun saking keluarga agung temanten putri nggih panjenenganipun Bapak Sutopo rahayuning sedaya pedal sasono kasumangga akan nuwun. Monggo Pak Nopo, kini ngaturaken panampi pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten ngantuk nggih. Eh, bismillah, alhamdulillah ya rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para bini sepuh, para haji sepuh, para pepundhen kawula kagung sur putri ingkang tansah satuhu winantu ing krayun, lan ugi dumateng panjenenganipun ingkang hamugati Bapak Parlan sekalian Bapak Sumarno ingkang tansah satuhu leluring budi, ugi panjenenganipun para kadang kita pandherek pengiring temanten putri saking Gendeng Slagreng ingkang tansah satuhu minulya. Lan ugi dumateng panjenenganipun para hamong tamu kakung sarwa putri ingkang tansah
winantu ing krayun. Anu nenggih ing mriki saderengipun kawula matur langkung rumiyin semoga kita sesarengan ama manjataken raos puja puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Saengga ingkari kalehan ing parsojo punika kula lan panjenengan sedaya saged mangayu bagya mulya kunjung dumateng panjenenganipun ingkang amugati inggih bapa paralan sekalian garwa kanthi pangajap angunduh sirat mojo penang temanten sekalian tansah manggih rahayu wijeng boten wonten alangan setunggal punapa Allahumma amin. Selawat serta salam kita aturaken dhateng junjungan Nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun umatipun wiwit ing jaman kabodohan ngantos ing jaman Islam punika mugi-mugi kita sedaya asal syafaat pitulunganipun wonten ing yaumul akhir. Dumateng para bapak, para rawuh, para tamu undangan ing mriki kawula wonten jumeneng tumantuka wonten ngarsa panjenengan sami mboten ateges cenom loka ananging kinambaran sang duta sarira panjenenganipun ingkang hambugati inggih bapa paralan sakeluarga minangka dados panampi pasrah temanten putri saking keluarga agung inggih bapa Sumarno kang putra ingkang paring asma Wahyu Lestari Ningsih. Sepindah inggih menika ingkang ngaturaken salam talimipun angucapaken salam assalamualaikum ing mriki kawula wasi kanti wangsuli kanti wawasan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun ing mriki mbepilih nggih dumateng panjenenganipun para bapak para ibu para pangombyong pendering temering temanten saking keluarga agung Bapak Semoro saking Gendeng Slagreng sepindah kawula namung ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah mbepilih ing mriki bapak paralan sakeluarga anggenipun anyukani papan palenggahan pasugatan ingkang sekirang sekeco kerang maos inggih bapa paralan sakeluarga anamung nyunagungi pangsama ingkang sakagengipun. Salajengipun mbok pilih ngaturaken Kang Sriat Mojo penang temanten putri kang paring asma Wahyu Lestari Ningsih mbok pilih samangke wonten dalem mriki ing mriki nggih kawula tampi kanthi lumayan ngasto kekalih lan semonten niki mbok bilih samangke putra temanten sekalian wonten ing dalem gendang wonten dalem Bapak Sumarno sekalian garwa inggih ingkang wajib anggolo wentah putra temanten sekalian inggih Bapak Sumarno sekalian ngoten nggih pramila saking menika salajengipun nggih menika ngaturaken tali asih sampeyan sampun kalau tampi kanthi asto kalih pertondo menika anggenipun sederekanipun atasipun keluarga Bapak Parlan sekali kalian Bapak Sumarno Subakto kumraket wiwit ing wedal menika ngantos sak lajeng-lajengipun dumateng para bapak para rawuh para tamu undangan mbok pilih acara pawiwahan menika sampun paripurna sedaya pangombyong pendhering pengin temanten saking keluarga Bapak Sumarno nyuwun pamit ing mriki kalau namung hendaraken sugeng kondur panjenengan sedaya mugi-mugi kondur panjenengan saged dumugi perangkian piyambak-piyambak tansah manggiho rahayu wulijeng batur wonten alangan satunggal penopo. Dumateng para bapak, para ibu, para tamu undangan ing mriki kawula mboten saged matur ingkang kathah. Bepilih wonten sedaya kelepatan kakiranganipun kirang ajuparana dumateng panjenenganipun para bapak, para ibu, para tamu undangan. Kawula nuwun agunging pangsama ingkang saagengipun. Jumbuh kalian sasana mbepilih dumateng katang-katang kita elektron mangke nyuwun lagu imbangono katresnanku. Cekap semanten matur suwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih paluwun kanthi terwaca mboten wonten ingkang karempit panjenenganipun Bapak Sutopo. Minangka sulihatur panampi pasrah saking panjenipun ingkang hamenggugati. Pramila kalih menika nyebar godhong koro sabar sautara, nyebar godhong manggis sabar sautawis angratu temanten kenipun santun busana. Kala wonten panyuwunan saking panjenipun Bapak Sutopo nggih menika
imbang ono katresnanku. Niki wancine Mbak Bila. Mbak Bila nggih. Mbak Bila wau saking pundi nggih Mbak Bila? Setunggale Lembeyan, setunggale Bonsari Madiun. Oh, ya ya adoh no kok ya. Ugi ing kalenggan sak mangke mbok bilih sampun purna ginipun santun Busana kunjuk para kadang-kadang kepareng inggal kalarapaken wonten ing madyaning pargian. Sepi sampun tansah katulung wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus linolitan bisa lali saya anger rojek ati ya manis manteng ing pandeming nit sing saya sing rukun apa tekan sira Kang Mas sigro ing janji citra janji sakit katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu ya yeah. Mongkone mas katresnanku bebasane tan besok tinukun prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku ya yo ya yo sepi samon tansah katulung tanpa bisa lali ngenang
setro eng janji. Halus ae tenan. Nggih, no. Lah iya. Mongkone Mas kasane tan bisa tinoko. Condo lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Panyunan saking panjipun Bapak Sutopo imbang ono katresnanku nggih sampun kepareng katraken kunci wonten ing ngarsa panjenengan tika sedayanipun. Ugi kalenggat menika karengga kalih widyasoro ingkang sampun samekta wonten ing sasana pepanggingan pramila sepisan malih nyebar godhong manggis sabar sautawi sang ratu temanten genipun santun busana maketan bobile wonten panyuwunan tembang utawi badhe kepareng asta monggo saged tindak wonten ing pepanggungan ngaten nggih kalih menika dipun sengguyung kalih nyusahra elektun ugi kadang kula saking nusantara iki sing saka Lembeyan iki enek Mbak Elok. Sus. Mbak Elok iki sitoke Mbak Bella. Tak tengeran isik aku iki. Ora tak tengeri ngono. Bolak-balik lali aku. Pripun, Bapa? Karo tak sampun ditengeri dereng. Wis, wis tak tengeri. Nggih, menika Mbok Bella wonten pamundutan monggo nggih. Lah, jajal tak awakno. Kok ya kali ngantosi temanten menika. Nggih to. Pripun ngersakaken dangdut napa campur sari malih, Bu? Dangdut ben rada anget. Oh, ngoten. Nggih. Napa pokoke manut napa menika dangdutipun, Pak? Ibuke nyuwun campur sari, Pak nyuwun dangdut, nggih. Kopi susu. Runtah to Pak, masalah jewer-jewer kopi susu iki. Kok ya. Mosok dijewer-jewer. Nggih lho Pak, iki jan kok. Sak menika Pak niki runtah. Oh, masa iki joget nggih Pak mangke Pak nggih. Oke nek sampun ndak mriki. Nggih. Pripun menika pamundutanipun niku? Diladosi Bapak? Dipun aturaken monggo. Nggih, saget. Aku nyawang. Pandona alus, irung alus, bibir alus.
basa Sunda mangkane rada mlese-mlese ngono lho Pak, teng ilat niku Pak. Ya engko nek mlese tak pasne dhewe, aku wis kulino ngepasne dhewe kok tidak. Nggih. Iki Ayo. Krungu yo nggur mambrem terus oh, kopi susu ngono. Mambrem-mambrem niku nggih Pak nggih, ngandani kok e. Pripun menika? Nggih. Kalenggan menika sepisan malih, mbok bilih mangke temanten sampun rampung nggenipun santun busana. Mangke monggo enggak kalarapaken wonten ing madyan ing parkian. Mbok bilih niki saking bapake ta wau? Nggih. Niki buke ngresakne tembang napa Bu jenengan? Gelo. Oh, gelo. Nggih, Mbok bilih kersa nyanyi, Bu. Gelo. Kuwi ukarane nek diwalik dadi lega. Oh, ngerti. Dadi diotak-atik ngene iki wis dhewe. Nggih, gelo. Dhewe karepe, ya ta? Heeh. Nggih. Sik dhewe gelo apa terus nek wis lega, aku yang ngono biasane. Sik dhewe gelo tapi nek wis ana lega. Iki menakane pamrutan Ibu iki kok nggih. Nggih, gelo. Nggih, monggo, Mas. Ora lomba
Weki termasuk menak. Dalane nek tanjakan ta abot ngarep. Wis penak. Pomo abot guri gak yo geblak we dalan munggah ngene iki. Oh niku sinkron ngarep buri, Pak. Mbokku kuwi sinkron ngarep buri lah, ya to. Ya. Yeah. Menika sampun santun busana. Mangga, mangke Bapak Ibu nderekaken foto. Dumas Manggulo nderekaken foto riyen nggih. Minggah nggih. Kene Manggulo Demas kene. Ah. Sik kene wektu saiki. Weh, lah medalane rata mesti ngono, tapi nek dalane munggah kowe penak. Abot ngarep. Cek cek halo. Kok gering aku? Mas Uma. Sembo susu kurang senter.